Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilina illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in katsiran katsira amma ba'd. Kunjul dumateng para sepuh ini sepuh ingkang kinurmatan, kunjul dumateng para bapak hadirin sedayanipun ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa perkataan syukur ini boten wonten kendhatipun kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala pinangka tandha bukti kita kumawula kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu kesempatan niki memang menungso niku punya kehendak, tapi kehendaknya itu pun berdasarkan iradah itu pun Allah Subhanahu wa taala. Jadi Anda digiring oleh Allah Subhanahu wa taala punya kehendak untuk malam niki nggih, untuk malam ini saja niki kagem thalabul ilmi itu luar biasa nggih. Jadi satu keringanan diri kita kagem menuju majelis ilmu ya minangka dipun ringanaken dening Gusti Allah, berarti Allah Subhanahu wa taala kehendaki untuk diri kita ringan juga menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek Kanjeng Nabi ini ngendikaken ya kala-kala kula tak ngomong fadilah nggih. Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu bihi tariqan ilal jannah. Jadi man utai sapane iku salaka ngambah tariqan ing dalan. Yaltamisu ingkang magepokan utawa berkaitan bihi kalian tariq ilman ing ilmu. Jadi mungkin secara definisi niku banyak sekali. Nah, iltimas niku yang berhubungan dengan ilmu yang paling signifikan niku ya ngaji, kita ngaten mawon. Entah nanti itu ada sisi finansial, ya karo sementing cagak elek, ya kaya dene wedang lan sak piturute. Berarti niku juga berpengaruh. Nomor 3 yang menyediakan tempatnya, ya sampean bangun royo-royo ngeten iki damel majelis ilmu niku nanti akan menjadi saksi panjenengan wonten akhiratipun Allah Subhanahu wa taala. Mbuh wingi sing urun semen sak-sak utawa urun tegel sak meter kerdus ngoten nggih. Oh ya sing ora iso aku ya tak sebut sing tenagane maju ngoten. Ya umpama ora iso sing penting sampean melok ndodok iki yo termasuk. Melu ndonga. Melu seneng iki. Itu semuanya berkaitan. Coba bayangkan ketika Anda itu beramal, fasilitas sudah lengkap tapi tidak ada yang duduk. Itu bagaimana? Kadang kan lak ngeten nggih, wong niku kaya ngeten. Wis penak ae kae gur karek ngenggoni, karek penak ngene kene sing dudu lho malah gagal Pak sampean. Wong amal kita itu terjadi, amale sampean niku dadi dihitung dening Gusti Allah yang namanya jariyah ketika perkara tersebut itu digunakan. Kalau beramal dan terus digunakne sampean ngrutu, lha terus faedahe apa? Sehingga ketika Anda beramal terus jadine ya mbuh tegel sak meter utawa niku semen sak-sak terus di situ buat orang duduk, yang duduk banyak. Ya mbuh ibarate saloke niku ngantuk-ngantuk barang ini. Itu alhamdulillah, terus di dada itu merasa masya Allah, alhamdulillah ya Allah, berarti amal saya jenengan sampaikan ke akhirat. Ngoten nggih. Niku jenengan tok menapa terima amal saya dengan hal tersebut jenengan
apa teng menungsa niku dipun ginakaken kagem beramal saleh. Jadi ini niku luar biasa. Nanti di akhirat jadi saksi. Jadi niku maksudnya man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Lah kanthi mekaten sahalallahu bi tariqan ilal jannah. Allah SWT akan meringankan langkah kita menuju surga. Jadi surga niku kathah dalane nggih. Apa saja. Enggak ada diri kita yang tidak berpotensi. Nek sampean niku sampai ngomong aku kira ndek potensi swarga, niku ya sampean niku terlalu napa pesimis nggih. Setiap orang niku punya potensi surga. Karena memang Allah SWT sudah siapkan kalingane wong niku teng surgane wis disiapne. Per orang itu sudah disiapkan. Ya gur kowe gelem ngenggoni apa ora. Ngoten. Tapi juga ada satu kaplingan sing awake dhewe niku kaplingan neneng neraka. Semangat ngenggoni bareng. Ngoten nggih. Lah ada orang nanti yang dia itu semangat untuk membangun surganya, tapi juga ada orang yang semangat membangun nerakanya. Neraka dibangun bareng, Pak? Dibangun apa ya? Kan aneh ya. Wis ketoke kaya blokaran terus eneke apa ya watu karo menungso sing diurup-urup. Dadi wa takun naral lati waquduhan nasu wal hijarah. Dadi nek neraka niku urup-urupe ora kaya kayu jati, eman-eman Pak kayu jati. Niku waquduhan nasu. Sing dadi bahan bakarnya itu adalah nas manusia. Dadi piye ya? Intine niku wong niku dilebokake neraka niku ya kaya kayu ngono wae. Kaya kayu, gawe kayu obong niku nek. Ya gur kowe kejet-kejet ngono nek. Lha kowe coba bayangno apa kayu kae iki duwe akal ngono mesti dheke lho ya wegah to diobong. Iya ta. Ya gur rumangsa ngene pe kae ra ndek akal niku diobong manut kan ngeten niku. Sama, nanti neraka itu semakin membara ketika dimasuki daripada manusia. Sing nomor loro niku hijarah niku watu. Atau watu di sini bisa diartikan antum wa ma ta'buduna min dunillahi kanu waquduhan nar. Jadi kowe karo apa sing mbok sembah selain Allah itu nanti akan menjadi bahan bakar api neraka. Mulane simbolisnya niku wong niku biasanya nek nyembah berhala itu dibuat dari batu. Kenapa kok watu ora milih liyane ngoten? Nek lemah mesti blendek. Nek wesi ketoke yang urut digawe apa? Tayangan ya tayangan. Watu ora tayangan. Ora ya? Ora. Ya ora ya. Wis pokoke ngono kuwi lah, Mbok. Watu itu ya luar biasa ngoten mawon. Dalam satu sisi kenapa dibuat dipilih untuk jadi berhala? Maka karena mereka menganggap itu luar biasa, tidak lapuk dengan zaman kan rasane ngaten iku. Gitu mulane terus candi-candi niku mesti candi sangka watu, ora enek candi sangka wesi. Enek ora? Ora enek. Lah niki ngeten nggih. Kita belajar melangkah ke majelis ilmu berarti kita melangkah ke surga. Dalam satu sisi Anda membangun surga Anda. Lah kadang kita membangun surga itu pakai malas ya. Coba nih sampean niku gawe omah. Gawe omah niku nek males ya dadi apa rasane? Ya dadi ning suwe ya kita ya. Gawe omah kok andel-andelan males ngoten niku. Itu niku ora ndang dadi. Apa meneh sampean nek dhewean ora nek sing ngewaki, ora nek sing sambatan. Ngene aja. Sing dadi ya omah semut. Enten iki. Yo. Yo kuwi pengecualian ngono wae. Lah luar biasa nih nggih. Luar biasa. Ngaten nggih. Lah ning ya tetemene ya bojo-bojone yang ngewaki to masa blas. Blas. Wah, ya berarti nganu sik go masih agek ngelek. Jos niku jos. Ora kaya kowe bojo sik urung dumas bojo kendelerap. Wah, wis kendelen iki. Ya, siku bagus nggih, bagus. Nggih. Lah niku filosofine ngeten nggih. Anda membangun rumah ketika sendiri itu juga susah. Lama pasti durasinya. Tapi kalau bareng-bareng niku dadine ya cepet. Padha wae sampean niku arep nyang swarga ngibadah dhewean niku upama nyang swargane niku ya suwe. Tapi nek sampean bareng-bareng jamaah ngeten iki, insyaallah nanti ya
cepat ngoten nggih. Cepat jadinya. Allahumma amin. Ya aku ngerti sampean pengine swarga kok. Iya sekodho kala-kala ngomong swarga ngono lho, ndak gur hakikat wae ya toh. Nah, pelipur lara jarene. Ya balik biar bagaimanapun itu juga ada ngerti ya ada. Kita ndak boleh karena salah satu keimanan kita adalah yu'minuna bil ghaib wa bil yaumil akhir. Tandane wong iman niku iman karo barang sing gaib. Termasuk hari ini yang gaib dari kita adalah surga dan neraka. Termasuk hari ini yang iman yang masuk termasuk Allah SWT suruh mengimani adalah wabil yaumil akhir dengan hari akhir. Hari akhir yang sudah nanti. Wabil akhiratihum yuqinun. Orang-orang yang yakin dengan akhirat. Nek sampean ra yakin akhirat ora bakal teko kene, Pak. Motivasi umat Islam, motivasi manusia dia berani beramal soleh itu karena satu, keimanan dia terhadap kampung akhirat. Ngoten nggih. Itu yang bentuk dari sisi keinginan kita. Walaupun bukan keinginan kita, nanti di sana kita ada satu alam. Alam yang mana kita harus mau ndak mau menghadapi. Tapi nek sampean niku wong iman tenan niku ngeten. Kita hidup niku nggih. Hidup yo ndak tahu caranya hidup. Sampean mati yo ora ngerti engko carane mati. Kita hidup ya bukan kehendak kita. Matine awake dhewe ya dudu kehendake dhewe. Terus hidup kita yang memelihara juga Allah, nanti setelah mati kita yang memelihara juga Allah. Kita di dunia niku sing memelihara nggih pangeran, mungkin teng akhirat niku sing memelihara nggih pangeran kita Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ndak usah khawatir. Di dunia Tuhan kita Allah, di akhirat Tuhan kita itu tetap Allah. Ketika sampean ngoten niku jenenge iman tenan. Lah cek apa bedane? Aku nang dunya niki pangeranku sama Allah ya baik-baik saja. Aku rapati yo sregep ibadah, ya gur sak kadare, aku ya jek urip, ya jek dikek rezeki ya. Mangan ya jek iso nikmat, udut iso plepak, lepuk ya. Sedine jek iso entek rong bungkus. Iya. Wis sepur ya ngono kuwi. Wae jos ya ngoten niku. Sing ora iso Marlboro ya Loji, SB ngene to. Ya, sing penting ngepul ngono sampean. Ya, sing penting berkeluk ngepul. Ya metu keluke. Sudah bagus seperti itu, nikmat. Wong dunia nikmatnya kayak gini, yang memelihara kita ya Allah. Nanti di akhirat Tuhan kita ya sama, Allah. Dengan keyakinan Anda, ketika di dunia hubungan Anda dengan Allah ya baik-baik saja, nanti sama. Tengah akhirat niku ya kita dengan Allah ya baik-baik saja. Dan iki jenenge iman ngoten niku. Mulane tiyang niku wis iman karo Gusti Allah, iman itu sudah masuk dalam jiwa niku la khaufun alaihim walahum yahzanun. Dadi sampean iki ngeten nggih, ibarate teng swarga nanti menjadi ahli surga ora usah datang ngenteni sampean kudu dadi wali, kudu dadi wong saleh sing jos sik duwaki-daki ora usah. Iki biasa mawon, jaga hubungan baik Anda dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Ya masalahnya nek sampean niku pomo dipol-polke ndang. Polno ndang untuk mengibadah mak ya sik tau waktu ngono itu dadi wali sapa ora? Orang tampang-tampange raine-raine sing iso. Ya nggih to. Ya ngono-ngono kuwi wae panggah ngono kuwi. Tapi bisa kita itu dekat dengan Allah dengan kapasitas yang seadanya. Wong seolah-olah hari ini orang-orang itu kadang mengkastakan nggih, mengkastakan. Sing patut swarga kuwi toke sing ngono kaya wali dhuwur kelas papan atas. Engko sing ibarate sing wong rendah-rendahan kaya awake dhewe ne kaya ora patut dituk swarga. Lha begitu naifnya pemikiran kita. Surga itu memang Allah Subhanahu wa taala sediakan kepada semua manusia. Dadi kabeh manungsa niku enten kaplingane teng mriku. Lah cuman diri setiap orang itu pasti punya kapasitas untuk menggapainya. Lah kenapa kita terlalu pesimis? Padahal syaratnya cukup mudah. Sangger sampean sujud, wis rida karo qadar, urip niku ya wis dilakoni, ora usah mengeluh, ora usah nggerutu, ora usah kita itu berputus asa dari rahmat Allah. Wis sapa sing nggo lakoni ngoten niku sudah gampang ngoten nggih. Lha kadang awake dhewe niku arep definisikan dadi ahli swarga niku dadak kangelan kok.
Ya, lah niku sing dadekne wong niku napa niku pesimis nggih ngoten niku akhire sampean-sampean sing model-model sampean ngeten leh Kakang kaya ngene apa ya patut lek ngeten niku to. Terus seolah-olah ndak ada harapan untuk ke sana. Sudahlah kita gini aja, kita berpikir yang mudah-mudah saja nggih. Kita mudah saja nggih. Wong niku sing dengan kapasitas sampean niku sing sak-sake niku tetep ada peluang, tetep ada potensi. Bahkan kadang jiwa-jiwa yang mulia malah Gusti Allah Subhanahu wa taala niku nggih. Niku Kanjeng Nabi melalui rasulnya ngendika ngeten, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Gusti Allah ku ora nyawang bodimu sing modele ya pelandi, bugel apa ya. Wis ngono ku ora disawang, ora bagus ireng guteng wis ora disawang. Walakin Allah yang duru ila kulubikum sing disawang atimu nggih wa a'malikum amalmu diperhitungkan ora kok gara-gara amal awake dhewe niku dadi ahli swarga ora Pak tetep rahmate Gusti Allah tapi dengan amal itu minimal Allah SWT punya perhitungan nek iki minimal dengan di dunia itu prestasi ataupun predikatnya itu baik maka banyak potensi untuk saya jadikan sebagai ahli surga. Ngoten. Pun nggih pun iki. Bismillahirrahmanirrahim. Man utahe sapane wong iku lam yakbal ora nampa sapa man Allahi ing atese Allah bimula tafatil ihsani kelawan lembute kebagusan. Ae bimula tafatihi tegese kelawan kelembutane Allah iyahu ing man. Bian wail ihsani kelawan macem-maceme kebaikan. Qayyada moko den belenggu. Qayyada moko belenggu sapa Allah ilahi maring man bisalah siril imtihan kelawan bangete cobaan. Ae bil imtihani tegese kelawan coba wal masaibi lan musibah asyubihati kang den serupake bisalah sili kelawan belenggu. Yakni negesi anna muqtada sak temene tatrapan li iqbalil muridi maring madhepe murid wa ghairi lan saire murid alar rabbi ngatasé pangeran bi anwa'i taati kelawan macam-macam taat wa tadur ilan tadur ilahi maring Allah wa jamiyatil qalbi lan kumpule ati alahi ngetesa Allah iku amrone ana rong perkara. Al awal utawi pang pertama iku iradun ni'ami. Kekarepane nikmat alai ngatasé man. Iku iradun ni'ami berlakune nikmat alai ngatasé man. Fayaskuru tumili syukur sapa man Allah ing Allah alai ngatasé nikmat. Wa yaqbalu lan madhep sapa man ala khidmati ngatasé nglayani Allah. Wasani utanom loro iku inzalul masaibi tumurune musibah fi badani dalam badane man au mali utawa bondone man. Fayarji'u tumuli bari sapa man ila rabbi maring pangeran. Fayatadaru lan tadar sapa man ilahi maring Allah bi rafiha kelawan munggahe mengkonolah masaib. Warubama lan terkadang kana apa dalika ana iku sababan dadi sebab bitarkil istighali ing dalem ninggalake sibuk di dunya kelan donya wa ta'aluki lan gumantungan bi kelawan Allah Subhanahu wa taala. Dadi ngeten nggih. Barang siapa malam yakbal Allahi bimulatafatil ihsan. Barang siapa yang tidak bisa menjangkau atau menghadap Allah dengan bentuk kebaikan, ketaatan, maka Allah akan kuatkan dia dengan belenggu cobaan. Nggih. Barang siapa yang tidak bisa menjangkau atau menggapai Allah. Barang siapa yang tidak bisa menjangkau atau menggapai Allah dengan bentuk kebaikan, maka Allah akan kuatkan dia dengan belenggu cobaan. Paham? Urung mesti. Ngeten Pak. Tiang niku lak ngeten.
secara literature wong Islam niku arep usul parek Gusti Allah utawa sampean pengin swarga atau jauh dari neraka atau selamat di mahsyar, selamat di sirat, di mizan, di kubur sampai sekalipun di kuburan. Niku kan diandalkan dengan yang namanya bentuk taat. Lah bentuk taat niku bimula taufatil ihsan. Latofatil ihsan niku segala bentuk kelembutan kebaikan niku ya pokoke wong niku yang namanya ketaatan niku nanti banyak. Sing bentuke niku jenggrenge gedhe, kasar ya enek, sing sampai lembut niku ya enek. Sing kasar niku ibadah badaniyah. Ibadah badaniyah kaya apa? Sampeyan salat, sampeyan poso, sampeyan napa jenenge niku haji, sedekah niku ibadah badaniyah. Lah nek ibadah sing latif sing ibaratipun sir niku ibadah ati. Ibadah ati niku kaya dene sampeyan niku tawadhu, sabar, taat, napa meneh? Neriman. Wis pokoke ibadah hati kayak gitu. Dadi menungso niku model ibadah nek loro, siji ibadah awakmu. Nomor loro enek ibadah ati. Terkadang wong niku ngibadah badane ning ora ngibadah, ora ngawula atine. Enek wong ibadah atine ngawula atine ning awake ora ngawula. Lah sing apik ya piye? Ya ragamu ngawula, atimu ya ngawula. Iku sing jenenge insan kamil. Menungso sing sempurna. Nek ajaranipun napa nggih syariat niku nembe ibadah jasmaniyah. Dadi kowe jenggrenge ya haji, jenggrengmu ya poso, jenggrengmu ya zakat, jenggrengmu ya salat. Oh nek sedekah. Ibadah maliyah atau badaniyah niku padha wae. Ketok napa ibadah dzahiriyah. Lah, ngoten niku harus dibarengi dengan ibadah hati. Ketika Anda haji, hati harus madhep teng Gusti Allah, ikhlas teng Gusti Allah. Sakbare engko ora pamer, sakbare ora kumo luhur, sakbare ora rumangsa paling jos dhewe. Iku ibadah hati. Dadi kudu bareng. Sampeyan bar salat, bar poso ya padha ngono atine ya kudu ibadah. Kowe madhepke awakmu ya kudu madhepke atimu. Aja ngasi gur madhep awak ning atine brontak. Lha saka madhep awak siji kowe ibarate haji, nomor loro atimu kuwi ora siap karo napa ibarate mung golek sadrema golek jeneng, golek wah. Niku jenenge ibadahe napa ndhahire tok atine ora ikhlas, ora siap. Nek kowe bahasane ora ikhlas ngono tok to. Ya golek nomo. Sing salat ya padha ngono, jenggrengmu salat, atimu gur ibarate beteke gen didelok wong saleh. Kowe sampean niku sedekah mung beteke gen diceluk wong dermawan. Lho niku berarti sampean ibadah raga jasmani ning atine niku ora ibadah. Dadi ora ndiruh. Pomong ibadane pomo raga ngoten niku gumbungane tok. Ruwe ora main. Enek wong sing ibadah ati tok ning ora gelem ibadah raga. Ya dheke niku ora pamer, dheke niku ora golek uwah, dheke niku ya ora golek napa nggih predikat. Ngoten niku wong ya tawadhu. Wong ngene iku ya ibarate andhap asor. Wong ngene iku ya ikhlas tenan, ning salat gak gelem. Poso gak dilakoni. Ya terus ya haji ndek dhuwit ya gak gelem. Wis modele ngoten niku. Mengke nek sampean ngeten niku dadine kaya ajarane Syekh Siti Jenar. Iya ta? Syekh Siti Jenar ngajare ngeten. Dadi wong niku manunggaling kawula Gusti, sing penting atine awake cilik mancer mek pangeran. Wis gunane apa sujudmu kuwi? Ibarate nek kowe sujud kuwi gembungan awakmu ki bakale muspro, bakale dadi panganane set itu nek panganane ya set to. Iya nek mati apa? Lah terus gunane sujud jasad apa? Lho wong kok ora ndunung gunane sujude jasad. Gusti Allah SWT ki ndadekke menungsa ada dua unsur, jasmani karo
rohani. Nek sampean niku gur sik penting sujud atimu, sing penting ikhlas, sik penting sampean niku tawaduk ning kowe ora gelem sujud ragamu, ora gelem ngibadah cara awakmu. Niku berarti sampean niku ngingkari karo kudrate Gusti Allah. Gusti Allah ngudratke teng menungsa niku ya ana jasmani, ya ana rohani. Mulane Kanjeng Nabi niku sahebat-hebate wong nek karepe sujud ati ya iso Kanjeng Nabi. Tapi yo ngajarke awake dhewe ya salat, awake dhewe ya poso, awake dhewe ya haji. Paham nggih? Dadi wong niku sing penting atine. Oh, lan niku berarti nek sing penting atimu ndang atimu nganu sujud karo Gusti Allah, kluwang klawung atimu malah kaya leak ya to. Ayo. Lah yen terjal sampean nek sampean niku sing penting atine berarti Anda itu mengingkari adanya jasad. Ya wis urip wae nganggo ati, ora usah nganggo gunane apa? Copoten jasadmu kuwi ngene. Iso ora? Lah ya ora iso. Long sampean ngalor ngidul jek mangan ketemel jek udut ya nganggo jasad. Ora. Lah menane ajaran manunggaling kawula Gusti jarene sempurna. Sempurnane sapa? Itu ajaran sing jarene ngurusi ati tok ning tidak mengakui eksistensi daripada jasad. Lah nek ora mengakui eksistensi jasad, jasad niku ya kudrate pangeran. Berarti kowe apa mengibadah mung 50%. Jadi 50% kowe ora ngakoni. Yen ora ngakoni dengan eksistensi jasad ya urip nggo ati-atimu kluwang klawung. Modele kaya apa? Enek apa ora? Nah, ya kuwi ngomong kaya leyak kuwi mau ya to. Leyak wis sing nganggo ndas ya to. Iya ra. Iya jarene ya ning anu nek Bali ngono kae. Isi nganggo ndas ya. Ora ngerti ya kowe. Kita ora pengalaman ngono kuwi. Iya ora tau nyobane. Ya serasa ngerti apa ngerti ya ngoplok. Ya ngono ya. Dadi ngeten nggih. Kita hari ini Allah SWT ciptakan ada jasmani rohani. Jadi jasmanimu niku ya tunduk mek pangeran, rohani sing jenenge ati ya kudu tunduk maring pangeran. Lan iki jenenge insan kamil menungsa sing sempurna. Ngoten nggih. Dadi ngeten. Niku sing jenenge mulatofatil ihsan. Mulatofatil ihsan niku napa? Kebaikan yang sampai lembut-lembutnya kebaikan. Jadi kowe paham, kebaikan kuwi ana sing kasar, ana sing lembut. Sing kasar diwakili sangka anggota badanmu, sing lembut niku diwakili kanthi rohani utawa atimu. Nah niku kudu mlaku bareng. Ngoten, nek pengen dadi wong sing sempurna. Ya sempurnamu ya ngono kuwi ta bodine padha wae. Tapi di indallah ngoten niku sampean mencapai derajat sing iso munggah tengersane pangeran dengan jasmani dan rohani. Niku melane terus pelajarane Kanjeng Nabi Mi'raj niku ambek jasate apa ruwe tok ngoten niku. Nek kowe jawab piye? Ya mbek jasate biruwe bareng. Lah terus sarane piye? Rasate kok bila kaifin walan hisoring ku rasah bayangke terus Kanjeng Nabi nek madhep pangeran terus ndodoke kepiye terus rasah ngono ya pokoknya peristiwa itu ada. Kamu mengakui peristiwa itu ada berarti Anda mengakui eksistensi hormat kepada Rasulullah. Ning kowe rasah bayangke piye carane tok ngadep karo pangeran. Kowe gak terus nggambarke pangeran kaya apa wis ngawur wae. Ya ora jangkau wae ya. Pun dadi lah ketika Anda niku mulatofatil ihsan niku ora pati sempurna. Yes kowe aku ya ngerti modal-modal awake dhewe niku kon haji ya males mergane lan duwe dhuwit ngono. Nek niate niat ya Pak ya. Wah niat pol. Mulane iki ngeten nggih, wong umroh wong haji niku kabeh niat. Sing sugih sing kiri ya niat. Mulane nek promosi haji, promosi umroh niku aja nek nggon umum. Aja nek pengajian umum. Apa meneh nganggo daftar barang monggo mriki ingkang badhe daftar umroh sinten kula catet mengke saged nabung nyicil-nyicil pendak sesasi sementen ngeten niku. Nah, insyaallah Pak. Kowe agek insyaallah ngacung dhisik dhewe ngoten niku terus pluntang-luntung ngono ora? Iya. Kemelindi ora? Langsung kemelindine ketok. Ketoke tok sugih dhewe terus iso daftar dhisik dhewe. Lah rumasane sing ra duwe ngono kuwi apa ya ora pengen ya pengen. Sampeyan sing iso ya iso ngacung dhuwur
terus dicatat, aku langsung piro Pak sampean ngon pertama, nah aku gampang, aku setor pindho rampung wul. Ya ngono tambah sisan. Sing ra ndek dhuwit piye? Nelongso apa ora? Nelongso. Lah nelangsane kanca niku dosa apa ora? Dosa. Mulane wis biasa. Ya dadi spanduk mulane haji ngoten niku kan ngoten niku adol dalil ngoten niku. Al hujjatul mabrur apa laisal jaya ilal jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasan kecuali surga. Untuk pertentengane ngendi? Endi? Ya kabeh wong pengen haji, pengen umroh, Pak. Cuman ya niku wau. Pancen nek ada istidad ya wis meneng wae. Daftar-daftar nyanggon anu haji mriku, rasah dadak gembar-gembor nek pengajian mesakne sing ora duwe. Nggih. Nah nilai ibaratnya nglarake atine wong liya niku ya dosa. Ngoten nggih. Lha kudu sampean iki malah ini wong sakniki repot to pengine terpublikasikan. Wong urung mangkat ngene sik penting terkenal wis arek haji ya to. Kae calon haji. Engko nek anu tak CH calon. Wis meneng wae sampean haji daftar yang kemenang kok apa kono ya to. To langsung yang biru saiki akeh. Ngoten nggih. Itu sudah ibadah-ibadah sing ngoten niku Pak, ibadah maliyah niku. Itu fungsionalnya ya ora kok saya tidak mengatakan tidak seberapa, tapi efeknya, afatnya lebih bahaya. Nek ora kuat atine awake dhewe nggih, niku wau kowe gur ibarate jasmanine tok orang ibadah rohanimu ora siap. Niku dadine mengke riya pamer sapa. Ha niku wis geseh sik. Pun nggih dadi ngeten. Barang siapa yang tidak bisa menjangkau menggapai Allah dengan bentuk kebaikan. Gusti Allah umpama sampean jane sampean niku dikarepne apik mek pangeran. Tapi dengan kebaikan Anda tidak bisa menjangkau. Mergane ngene iku wau wong kon haji ya wegah, kon salat ya paling 5 waktu. Ndang tambah salat sunah tahajud sewengi 12 rakaat siap ora? Pisan beli pisan tok sesuk wis batang. Ngaten. Ya sampe kala-kala dilakoni bisa 12 rakaat ngene to. Ngaten niku. Ngaten iki duha 12 rakaat. Ini diposo Senin Kamis, terus poso Ayamul Bait, apa neh Daud sisan lakoni kabeh. Niku nek iso ya jos. Jos nggih, jos aku ngomong jos ngono wae. Nek ra iso ya jos yo. Lha sapa yang ngomong ra jos? Lah kadang kan ngeten wong niku dadi rumasane dengan amalan dia yang banyak. Itu seolah-olah kan menjadi istimewa. Akhirnya agama niku dadi berkasta. Ini kelas A. Ya gampang-gampang ini lah. Ibaratnya sampeyan sik tau jamaah yang masjid dadi ahli masjid. Kae wong masjidan ngene ta. Lah sing ra tau ibaratnya wong omah ngono. Lho ngawur wae. Sing ngastakaken ngono ya sapa ngene to. Nggih. Aduh wis repot. Wiri nek masih niku, masih teng ngene tablik niku ngendikan ngeten nggih. Apa itu bahasa orang lama orang baru, ya toh? Niku dikritik kare Mas Ayo. Ora ana bahasane orang lama orang baru. Kursipun wau karkun kowi karo karkun dingin itu mengkasta. Lah kula tahu midhangetne nggih, ceramahe langsung napa niku Mas napa siapa niku? Alah. Hadroji basa Maulana Zakaria ya Maulana wis pokoke lali aku. Aku ya tahu aku meloke sawet taun 97 lho ya. Sekawak pisan ya. Sekawak. Wis wareg lho jane. Itu mengkastakan seperti itu tidak boleh. Pulane terjawab teng masjid atau teng masyarakat niku kita ya harus mengkaca. Kadang ada bahasane wong masjidan karo wong omah. Ngoten niku enggak boleh nggih. Jadi suatu amaliyah niku kadang memang bawa afat nggih. Kalau hati kita ndak siap niku ada efek afatnya. Barang siapa yang tidak bisa menjangkau Allah dengan bentuk kebaikan. Ya kebaikan mungkin kurang. Kurang ngono wae. Ya, maka Allah SWT akan menguatkan dia dengan bentuk akan Allah SWT belenggu dengan apa itu rantai cobaan. Arep dikei cobaan. Jadi umpama ngeten Pak,
Gusti Allah ki seneng kowe ya, seneng sampean. Mulane titenono aku ki disenengi pangeran ora ngono delok. Nek kanthi amaliyahmu kuwi ora nutup, ora jangko, gitu. Niku Gusti Allah SWT akan beri ganti dengan diberi ujian atau cobaan. Seuripe rekoso blangsa to kae utange nelongso ya to. Ibaratnya dikritik rono rene, nek ana dihujat nek kene dicaci maki wis ngoten niku. Hidup seolah-olah tidak diterima di masyarakat, apa cita-cita yang kita harapkan tidak tercapai, masalah satu belum selesai, datang lagi masalah yang kedua ngono kuwi nek hebat ya wis wong hakikat alhamdulillah. Wah iso ora. Angel niku. Karena itu ciri-ciri sampean niku. Lha kowe ndelok nek amalmu ki ra godak kanggo mencapai daripada sesuai yang Allah SWT kehendaki. Ning sampeane dicintai Gusti Allah, maka akan diganti dengan diuji. Dan mulane berbahagialah orang-orang yang hari ini menderita. Ya piye sih lho. Nek angel maneh to. Lha nek hikam niku jan ngoten, Pak. Wong menderita wis suruh berbahagia. Karena di situ ada sisi positif di mana Allah mencintai saya. Gen kowe iki paham nek Gusti Allah ki adil tenan ngono lho. Lah kowe langsung urip ngene to, nyawang liyane sugih mblegedu fasilitas komplit. Terus kowe mblangsat. Terus apa mau kowe terserah Gusti Allah kok gak adil men. Kae urip kok penake, ram golek rezeki lancar gampang ya seger kewarasan. Kene golek rezeki wangel, lara-lara. Masalah ibarat enek wae aja arep mangan wit ngalap nyaur. Ya modele ngoten ta. Lho tapi nek sampean niku paham hakikat, jangan-jangan Allah SWT ya delok ana salatmu ya dangdong. Gitu. Model sujudmu ya ngono kuwi, wong mbok kusuk mbok ora wong ibarate kepliwur gawean sing penting sujud ngenten niku. Modele awake dhewe ngoten niku. Puasa kita ya semodel ngoten niku. Ya, bahkan kita tidak kuat untuk amal-amalan yang mungkin orang lain itu amalkan karena terposir. Coba bayangkan orang-orang yang susah nih kena mbok kon ngamal niku sing ibaratnya khusuk suwi. Ya gak iso, Pak. Sampean mungkin iso, ibaratnya enten masjid ngeten niki sampai 2 jam 3 jam. Tapi bagi orang yang dia itu punya permasalahan hidup, niku dhek kan sing ndang gage ndang nyambut gawe. Soalnya nek sampean pengangguran masalah akeh niku malah enek pojok luwih suwe kaya wingi kae to. Niki sing nganggur ora nte gayang sih sisan urip menderita alah sisan etika maca ning masjid dikar dikir golek pulung jeblok. Ngoten niki. Ya sembuh modelnya ada 2. Enek sing langsung plencing silak ibarate napa waktu itu dimanfaatkan sedemikian rupa. Lah dalile piye? Gek mene Kang ibarat arek santai wong tak rewangi bedeng kuatan wae ora cukup. Ora cukup kan nonton to. Biarkan mereka seperti itu. Ibadahnya hanya pas-pasan. Lah dengan dia menanggung daripada penderitaan hidup. Tapi ya kuwi mau harus siap. Mulane sampean ku sok ya ngrutu. Aku yakin tetep ya ngrutu juga. Kadang ya mengeluh, kadang ya sambat. Tapi di sisi lain ada ketika iman kepada Allah niku wenten. Pasti di satu saat niku sampean enten pun Gusti kula pasrah. Enten ngoten? Ada. Satu ketika ada sifat kepasrahan seperti itu. Lah Allah SWT niku senengi nyawang sing pas sampean pasrah niku. Mengeluh sing wingi-wingi di sepuro karo Gusti Allah SWT. Asal ketika waktunya sujud Anda sujud. Mulane enten wong niku milih niku salat niku ya salat niku gur 5 wektu tok. Ya ora tawar-menawar pokoke salat niku 5 wektu tok dilakoni. Ya gur sak kadare. Poso ya gur Ramadan tok. Zakat niku ya gur nek poso 2,5 kilo. Beda sampeyan sing gusuk-gusuke kudu tiap nisab lho ya. Nisabe ya engko dhewe-dhewe. Maksude nisab niku pas napa setahune. Setahun dadi haul niku setiap tahun. Niku ya padha wae setahun jan ini sampeyan setahun niku 2,5 kilo. Iya to. Beras ngene gitu. Nek kene sing luwih niku setiap tahune ya nek
duwe kan ya kurban, berarti wis napa zakat fitrah ya napa adhiya, napa menyembelih kurban. Ini tiap tahun bagus kalau Anda bisa. Ngoten. Mungkin sing ibarate urut tijarah ya panenane berase sak karung warung karung dienggo masjid utawa dienggo fakir miskin anak yatim. Ngoten. Sing sampean pekerjaan yang apa niku PNS atau apa gajinya tinggi ya nanti dikrus dengan urut tijarah. Niku tiap tahun juga mengeluarkan. Niku jenenge zakat maliyah. Lah ketika Anda seperti itu ndak bisa, mung jikuke sing madoh-madoh tok. Terus sebenarnya di sisi Allah itu orang harus mencapai itu dengan mulatafatil ihsan, kebaikan zahir batin. Sing kudune ya sempurna. Ning sampean gak iso. Maka Allah SWT ganti dengan banyaknya ujian. Maka yang namanya ujian itu adalah satu bentuk kasih sayang dari Allah. Raketan sampean niku nggerutune ping 10 napa pasrahe bisa. Iya to? Nggih. Lah iya ya, sampean mengeluhi ketaya bendina. Dan iya to. Lah engko pasrahe niku pasrahe niku pun Gusti manut nyarah lho. Engko ngrutang-ngrutune, gitu. Engko pas bar salat pun manut Gusti pasrah. Engko metu ya ngrutu. Lah iya sampeyan pas ngibadah atine teng masjid atine tenang toh, ayem, tentrem ya toh seolah-olah bebas dari masalah. Giliran teko omah jal ora. Ya wong wedok mliruk. Ya anak ibarate njeluk bayaran. Ya sing ngoten niku. Niki setorane apa jenenge? Nunggak telat. Ora guru telat nunggak pusing gitu deh. Ya toh, engko nyang masjid ne anyak ayem ne. Ya dene engko mulih ne. Mumet ne. Berarti omahe sampeyan nggonmu. Iku deh. Iku beti janati sapa ora tadi. Oh, belas ya. Terus piye ngoten niku? Apa terus seperti itu tidak dikatakan baik? Tetap baik, Pak. Anda dengan berbagai masalah, yang penting satu sampai niku nyak Gusti Allah SWT jek dikei sabar ngoten mawon. Makanya anugerah setelah ujian yang lebih tinggi dari itu adalah kesabaran. Terus Gusti Allah ngendika innallaha ma'as sabirin. Aku bareng karo wong-wong sing sabar. Mulane wong nang donya niku paling kere titenono. Ning sing penting sabar niku ya. Sabar tunduk pangeran. Niku mengko sing eneng donya ujiane paling rekoso. Nengke nek dina kiamat niku sing eneng donya paling kere, enek dina kiamat paling sugih. Sing eneng donya niku paling menderita, eneng akhirat paling penak. Ning kosok wangsude. Enek donya paling sugih mblegedu, eneng akhirat ya mbu. Paling kere, nek sanggero ora syukur lho ya, kecuali sampean syukur. Sene donya niku penak, ora duwe masalah, engko enten dina kiamat niku paling susah. Niku hadise genah niku. Teng Bukhari Muslim ngoten niku nggih. Ning sampean neng donya ya ora pengin susah. Lah niku repote ngoten. Ning ora sampean rasa pengen kowe ketok ya wis ngono. Lah ya toh. Makanya ya sudah lakoni ngono wae. Kita kan ndak usah meminta, lah masuk ujian diminta kan ndak mungkin. Tapi ketika seperti itu sudah keseharian kita. Alhamdulillah, makanya Anda harus syukur ketika masih dikasih sabar. Niku senjatane sampean yang terakhir. Sing dadekne cedhak karo Gusti Allah. Ya kuwi sak dhuwure anugerah penderitaan ada yang namanya anugerah kesabaran. Wis keren niki. Mulane bener nek ngendikane Kanjeng Nabi, wong sing susah, wong sing kere mlebu swarga 500 tahun luwih dhisik timbang wong sing sugih terus wong kepenak. Ning sing pengin kere ya ora ning sampean rasah pengin wis kere dhewe. Berarti wis alhamdulillah, rasa mbok jaluk wis teko. Paham ngene iku. Dadi Allah SWT itu adil. Di mana ndak adilnya? Kalau Anda mengatakan Allah tak adil hanya dalam sisi duniawi, sampean harus tahu hakikat.
Ketika kita diuji masalah berarti Allah cinta sama kita. Kalau Allah cinta nanti diistimewakan di akhirat. Lah apa anda adilnya? Allah begitu adil. Lah apa ndak kuat dengan keadaan seperti itu? Nyatanya banyak wong-wong sing dengan sampai akhir hayatnya dengan penderitaan itu pun kuat ya banyak. Niku harus jadi motivator, harus jadi motivasi awake dhewe. Tanggane sampean langsa urip rekoso dan sebagainya mati husnul khotimah. Wah hebat dia lulus dengan kesabarannya langsung swarga. Ya ngono sampean niku kok ya iso nyawange ya kuwi mau kadang luwayat nyamai wong sugih wah semangate rauga. Sama napa layatnya nggone sing kere kok kere nyang barang ya. Lah kudune malah sing kere kuwi Pak mbok Ibro dia hebat. Kuat sampai akhir hayatnya menahan kemiskinan, menahan penderitaan dengan kesabaran. Saya bersaksi dia adalah ahlu sur. Dune ngono. Ana sing blegedul saiki wong-wong taziane kowe nyang sik kira apa nyang sik sugih. Sugih apa meneh pangkat sisan ya ora. Wah kenalane to apa wono-wono song ndi-ndi teko kabeh lho mati wong ibarate niku pake utawa ya keluargane mati kena ge koya kok. Ya ora. Lah ya kene len wah pak kowe mati yo. Sing luwayati masih iya. Ya ora. Lah ya lho pake mati kena ge oh ya kena ge sombong ya ora. Ora kaya pakmu kae ya sing layat wong sedesa ora ya malah ra ngrepot-ngrepoti. Lah ya wong saniki niku repot nggih, wong keseripaang pake mati niku ijek kena kekoya. Sampe jenenge lara niku kena kekoya. Ndak wong sugih niku lara lak koyane rapur siji, umpama kasarane pertama dokter iso milih. Nah, bayarane larang. Enek omah sanggare mulih kok opnam ngono. Tuk cerita ngasih ping 1000 bulan baleni ya ra kabeh wong diceritani wah aku enek rumah sakit iki dokter kelas tinggi obate Pak iku sampai sak gecil 5 juta ngono ya bangga. Padahal niku nek lara ya cedak mati ngono ya bangga. Iku nggone Pak ruange niku napa VIP. VIP nek rumah sakit niku ya penak te Jan. Lha penak gubukmu kowe to? Gubuk kena cakruk pinggir sawah ke luwih penak daripada VIP rumah. Lha ngono ya bangga-banggane apa Pak wong mati anak VIP ya. Lara nek VIP niku nek ya tetep dut nek mati to. Tetep lara. Wong Pak bengok-bengok menderita mbuh piye carane rasane ora karu-karuan karo di VIP ya tetep lara. Wah anake bangga kok ya. Oke ngono ya. Enak kene enak ora? Ora enak kene. Sing enak kene ora ana di luaran sana ngemblek. Ngaten niku ya. Engko mulih ngono nek sing teko niku sing nengok niku kula niku sampe heran nggih. Niku ya sedulur kula dhewe. Aku ya krungu. Ngoten. Dadi adate nek ndur mriku lak ngeten to nek jenenge tilik wong lara niku lak metu bakso to metu soto ngoten niku. Niku anu yu iku wong wedok. Aku ketego geglindingan. Geglinding bakso niku 1000 ngasih entek. Lah nek ibarate sak mangkok diisi 4 berarti sing teko wong pira? Pira 250 to? Nah, sing ngendhaki nggon aku wong 200. Ngono nggo mobil-mobil kabeh yo. Wong lara cedak mati kok koya aku biang di sini. Ya Allah, ya Allah. Lah ya sampean Padang kadang ya kejangkit ngono kuwi, sangger lara engko sing ngendhaki ke kanca-kancane sing napa dokter Andes, guru SPD ngoten. Wah, sing ngendhaki wong pangkat-pangkat tok. Ngono rumasane yes. Padahal lara ya tetep cedak karo mati. Iki nek koya. Tetep menderita. Wis parah nek. Jadi kadang kita niku repot nggih. Penderitaan yang seharusnya kita itu semakin dekat kepada Allah pun kadang semakin menjauhkan kita dari Allah. Ya kuwi mau jek lara sombong. Lara sombong. Ya sampean kaya ngene. Sampean barang sing lara ya sok ngono. Allah Kang. Ngene iki nek ra aku ngono apa sing kuat. Iki sombong ya Allah, ya Allah. Nek medhit ngono ya aja kuwi. Oh ya wis. Innalillahi. Jadi makanya ngeten nggih.
Kadang penderitaan hidup, rasa sakit itu yang bisa menghantarkan kita kepada Allah itu kalau Anda sabar dan ikhlas, ihtisab. Tapi nek sampean niku penderitaan sampean niku sombong, koya, bahkan menjadikan Anda seolah-olah hebat bisa melampaui semua itu dengan diri dan hartane sampean. Wow, iki penderitaan sing marah yang neraka. Nah, wis nek donya apa? Niku melane Gusti Allah SWT paring benci niku napa? Abghadun nasi ilallahi napa niku al faqiru fahrun. Dadi wong sing paling digething Gusti Allah nek alam donya kuwi wong kere sing sombong. Ya kuwi wau padha wae wong lara sombong. Lha Pak urip kaya ngene neraka meneh sing kuat. Ngoten niku. Nggih, mulai model ngono ki ya. Ya. Ayo rumasane hebat to iso menahan penderitaan. Wis ngene iki paling sengit Gusti Allah taala. Nggih, makanya penting ketika kita menderita, anugerah di atas itu ada lagi yang namanya sabar. Kalau dikasih kesabaran, bahkan diberi kesombongan dan sifat angkuh dengan penderitaan, itu jadi orang yang semakin jauh dari Allah. Dong ya. Nggih, lane engko sing menderita alhamdulillah paringi sabar. Engko sampean nek kurang sabar ya, sabare sampean ilang nyang kuburan. Tenan niku nyang kuburan. Ya nyang kuburan merenung, ora frustasi lho ya. Golek nomor apa ya usum to Kang iki. Oh ya Allah. Muga-muga nisane mbae nomere sing metu pira mbah ngono. Yo iku jaman sian gitu. Engko nek kumat neh. Ya saiki slot kok ya. Slot. Nggih. Dadi ngeten nggih. Niku ngendikane Imam Ghazali. Kula wong ngutip mawon. Ketika Anda itu merasa mungkin banyak masalah, banyak hutang atau banyak penderitaan, nyango kuburan. Terus sampean merenung bahwasanya semua orang yang berada di alam kubur ini satu yang dia inginkan, agar bisa kembali ke dunia, agar bisa kembali hidup. Berarti kenikmatan yang paling diinginkan oleh orang yang sudah mati adalah hidup. Lah sampean sakniki ijek urip. Nah, berarti Anda masih punya kenikmatan yang diinginkan oleh semua orang yang sudah mati. Terus engko alhamdulillah aku ijek urip. Ning kok teko omah ya kelingan masalah. Nah, engko nek ngono ya bali. Bali kuburan. Ada yang gendeng ya. Ya pokoknya ngono kuwi resepe. Ngeten. Lah penting nggih syukur niku. Syukur niku penting. Mulane ngeten. Man utahe sapane wong iku lam yaskur ora syukur sapa man ani ama ing nikmat faqat tu'radu. Faqat tu'radu moko temen den pentokake li zawaliha maring ilange nikmat. Wa man utahe sapane iku syakara syukur sapa man ha ing nikmat faqat qayyada. Moko temen nguwatake sapa Allah ing nikmat bi aqaliha kelawan tali-taline nikmat. Ngendikane hikam ngeten. Barang siapa yang tidak syukur dengan kenikmatan, maka Allah SWT akan tampakkan akan segera hilangnya nikmat tersebut. Maka akan ditampakkan segera hilangnya nikmat tersebut. Dan barang siapa syukur terhadap nikmat, maka Allah SWT akan kuatkan nikmat tersebut dengan tali-talinya. Nek ngendikane Gusti Allah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Nek kowe syukur niku bakal ditambah, kok cuma ditambah niku tambah apa aku ya ora ndunung. Ya niku tafsire ora kok tambah duite, tambah akeh niku gak. Ngeten nggih. Jadi barang siapa tidak syukur terhadap nikmat, maka Allah akan tampakkan segera hilangnya nikmat tersebut. Wis kowe ora syukur alamat enteni wae nikmat kuwi ndang ilang.
Lah sanenge mulane wong ki urip ngoten iki ya syukurana. Nek kowe ibarate orang nyukuri nikmat urip, berarti alamate sampean ndang mati. Lah ya ngono tenan iki lho wong ibarate bosen karo hidup niku kan berarti ora syukur karo nikmate pangeran. Urip. Berarti ora syukur karo nikmate urip lho ya pengin ndang mati. Ya ndang mati nek karepmu ngono ya nyago salah dituruti. Lah iya wong frustasi ngoten akal berarti bosan hidup. Berarti ora syukur karo nikmate urip. Wong niku kudu ngeten pamikir. Lah sekarang nikmat yang tertinggi kepada diri kita niku aja ngenteni nek sampean niku ndek duit, punya mobil, punya rumah, kuwi wis kedua kalinya. Sampean bagaimana mungkin bisa memiliki daripada fasilitas dunia ketika Anda ndak ada? Berarti nikmat yang terbesar niku pertama nikmatul ijad. Ya kuwi kowe dienekke karo Gusti Allah. Matur nuwun Gusti, jenengan pun enekne kula. Lah terus ora sampean Gusti entuk jenengan enekne kula barang to. Ya urip menderita ngene jenengan enek barang lho. Mene lagune jaman biyen pengen pulang ke rahim ibu jarene. Wah lagu apa kae jane to. Bare jeneng Bali nyang jero weteng yo Bali yo nang iki. Nek iso ngawur-ngawur wae. Jadi ngeten nggih, nikmat yang terbesar niku nikmatul ijad. Mergane napa kanthi kowe urip kuwi kowe iso mengilhami keagungane Gusti Allah. Dadi kowe iso ngerti alam semesta, iso ngerti apa jenenge niku wit-witan, gunung-gunung, iso ngerti napa mobil, bis, motor mabur, sepur, omah, apik-apik pemandangan dunia luar biasa, langit yang digelar begitu, rupa bintang-bintang bergelapan di langit. Ngoten sampean ngerti ku apik. Lah terus sampean iso mengilhami ngono kuwi sing gawe sapa? Gusti Allah. Berarti sampean niku kanthi urip niki iso maklumatne Gusti Allah terus iso sujud. Ning sampean pun mbiyen niku gak ono. Ya sampean mau ndak tercipta ngono neh, iso apa? Mulane ngendikane Gusti Allah hal ata alal insanu khinum minad dahri lam yakun syai'am madkura. Kowe iki eling jaman biyen iki kowe iki ya urung enek ora wujud apa-apa. Inna khalaqnal insana minutfatin amsat. Baru setelah itu aku ciptakan engkau dari air yang memancar. Yo, air muncrat to. Memancar ora apa germak kelulur ngono. Ya, iso bahasane jorok ya pikiran. Tak ngombe sik. Dadi ngeten, hal ata alal insan hinu minad dahri lam yakun syai'am madkura. Dulu kita itu belum ada, skenariona barangnya apa belum ada. Terus Allah SWT duduk dumadaan jadikan Anda kun fayakun. Akhirnya terus dadi sampean yang dulu di alam roh terus digabungkan dengan jasad sing modele kaya sampean-sampean kuwi. Ya sampean kali terus mikir barang, oh jasadku ra kleru ya tok. Apa kleru nyang wedhus ngono piye. Lucu kan. Ya delalae kok jasate nyang aku ngono to. Apa ruwe kok nyang aku. Lha iku kan ya dudu karepmu apa karepmu dhewe to, Jal. Lah ya apa karepmu ngono, wah aku tak milih jasate sing menteri to. Jasate sing presiden terae jasate geseh nyang Firaun lho remuk to. Alhamdulillah. Napa ruh-ruhmu ora kleru nyang Firaun utawa nyang Korun ngono lho ya. Ora kleru nyang ibaratnya psikopat apa sapa dan sebagainya ya Hitler wa Mussolini. Coba bayangkan